ben gak polosan. Nah, saiki langsung ae lanjut mlebu mrene. Nah. Oh, saya masih kusen rek kayu ben nambah kesane estetik yo. Nah, iki langsung mlebu nang area ruang tamune. Nah, ndukure polosan ngono yo. Soale hargae minimal sisan. Nah, saiki langsung menggo nang sebelah kanan kene iki. Iki nang nggone kamar tidur pertamae. Iki nang kene iki ono jendela ready. Langsung menghadap area carport yo. Nah, saiki langsung lanjut mlebu mrene. Nah, iki nang nggone kamar tidure. Nah, iki kamar tidur keduae. Kalau gini iki modele yo. Nah, saiki langsung lanjut lurus mrene. Nah, iki nggone area dapure ready. Iki nggo dipasang wastafel yo. Iki wis kena gawe wadah kompor nang kene yo. Nah, saiki langsung lurus mrene sebelah kanan kene iki. Nah, iki. Yo tengene wis full keramikan tapi separuh gak full yo. Iki WC-ne nggih duduk sekirote ready. Cara ngono omah murah gawe WC duduk. Nah, mangkene iki ono keran ngene engko pengen gawe apa engko wis pengen atur dhewe yo. Nah, saya langsung tak critani nang kene nang rong tamu kene yo. Nah, iki mangko omah ne regane 195 juta, ukurane 4x10. Gak apa-apa omah cilik, sing penting omah dhewe yo. Gak ngekos, gak ngontrak. Oke. Untuk lokasi, bener wis. Perekaman, rekaman, dan wis meneh kasih sih, ngerti kok. Padahal nombori Mas.